wabarakatuh. Sakonging para pepundhen, para sepuh ingkang dados kinormatan, nyuwun pangapunten kawula kapatah supados babaraken welujengan utawi ndugiaken dumateng ajatipun ingkang menggugati inggih Bapak Saikun miwah Ibu Yatini. Nanging saderengipun kawula minangkani pamundhutipun Pak Saikun saha Ibu Yatini sak keluarga, mobilih angin kawulung babarakan wulujengan kirang pas kalian para pepundhen utawi sesepuh mriki awit estu-estu kula menika jan boten saged tur boten tahu nanging awarat menapa kula menika kapatah supados babarakan wulujengan sak saged-saged kula badhe kawula lampahi. Kawula nuwun kepareng matur dumateng sagunging para sepuh pinisepuh lan kasepuhan ugi ingkang kapernahan nem syukur ingkang dipun aturi belenggah wonten mriki wonten dalemipun Bapak Saikun sak kaluwarga sedaya kula aturi netepi lan ndongaaken ajatipun Bapak Saikun sak kaluwarga sedaya mawon nggih. Kula namung sipat derma kepatah supados ngelantaraken kangge kaperlunipun Bapak Saikun miwah Ibu Yatini sak kaluwarga. Dene kaperlunipun srehning kula rumiyin Ibu Yatini menika siwek ngandhut menika nggadahi panuwun sak lebeting batas ngantos kawedal. Kawedalipun menawi jabang bayi anggenipun dipun kandhut menika mbabar kakung benjang kula wanci dipun sunati menika badhe dipun tanggapaken ebek kersanipun Ibu Yatini sak kaluwarganipun. Panuwun ingkang sampun kawedal utawi sanjang ingkang sampun kawedal dimawah dhateng Siti Bantala manginggil kapethok ing baratangin segero sageta kalubaran kaluwaran sak dinten wau sak dalu mangke sak terasipun sampun ngantos manggih alangan sak tunggal punapa sak konduripun pasang kawulujengan narupi sekul perdikan ulam suci wijikan suci kangge ngabekti dateng Gusti Allah dateng Gusti Kanjeng Rasul sahabatipun sekawan Abu Bakar Umar Usman Ali sangsal Ibu Dewi Fatimah ingkang sampun sumareh wonten Siti Mekkah lan Madinah derek dipun bekteni sesampunipun dipun bekteni samonten ugi masrahaken sedaya kalepatanipun Bapak Saikun miwah Ibu Yatini lan ugi Nak Andri Lestiano sampun mangtos mangki alangan satunggal punapa sageda tinurutan ingkang sak sediane sageda katumugi ingkang dados panuwunipun sampun wonten ingkang bikang godhang rencana nyandung kelawan nyarimpet bekti malih kalan pangeranipun Andri Lestiono wiwit saking bobo batin biang batin sederek sepuh utawi sederek ingkang anem kiblat sekawan gangsal pancer kanem adam ingkang momongi rinten lawan dalune dateng Nak Andri Lestiono derek dipun paringi bekti sesampunipun dipun paringi bekti mbok wonten lali saha lepatipun Nak Andri Lestiono nyuwun pangapunten kabeh ngajeng kang dipun suwun ganjaran rahayu kuat lan wilujeng wilujeng dateng badanipun Nak Andri Lestiono wilujeng dateng badanipun Bapak Saikun wilujeng dateng badanipun Ibu Yatini wilujeng sak kaluwarganipun sampun ngantos wonten alangan satunggal menapa bekti malih kalih danyang mriki ingkang bikak sembung sengganin ingkang mapan wonten sak lebeting griya kaki separang bumi ini separang bumi direk dipun bekteni sesampunipun dipun bekteni dipun suwuni idi sawab padunga keberkatan suhu kawilujengan lujeng sak keluarganipun Bapak Saikun lujeng kula sak konco ingkang minangka kangge lantaran mulubari wirasipun Ibu Yatini nalika rumiyin nun inggih nalika rumiyin Ibu Yatini siwek ngandhut menan jabang bayi salebeting batas ngantos sawedal menawi jabang bayi babar dateng padang awan menika mijil kakung menawi ageng utawi sunat menika badhe dipun tangkap paken ebek
Pramila sedaya para sepuh pinisepuh kula aturi lenggah wonten mriki sepindah nyuwun dongaaken kawulujenganipun Ibu Yatini utuin Bapak Saikun. Kaping kali supados neksani ingkang dados sajatipun Ibu Yatini miwah Bapak Saikun sedaya mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Monggo sesarengan. Monggo sesarengan kula aturi jurung amin nggih.